Oke, dan tiba saatnya. Yuk. Festival IKM 2024 Klaten Gumbrega. Kita sambut bersama Wane Mode. Ora mesti ra ono sing ngerti sing ngatur Gusti Klaten kuthaku sing banget tak tresnani mergo ono kowe ning kene tak sayangi. Klaten kuthaku sing banget tak tresnani mergo ono kowe ning kene tak sayangi tak berjuang kisah kuat ragaku
temoni ning kutho sing bersinar iki. Sing ning kene aku rasane ning sanemu aku rasa nyaman sing tak karepke besok ke depane maju kitane aku kowe saksine. Lagu luar biasa. Klaten kuthoku sing banget tak tresnani mergo ana kowe ning kene tak sayangi tak berjuang sak kuwate ragaku mergo kowe lan klaten wis ning atiku. Halo yang di sebelah sana. Neng kene aku ngrasake neng sandingmu aku rasa nyaman sing tak karepke besok ke depane maju putane aku kowe saksine. Klaten kuthoku sing banget tak tresnani mergo ana kowe ning kene tak sayangi tak berjuang sak kuwat ragaku mergo kowe lan klaten wis ning atiku. Klaten kuthoku sing banget tak tresnani mergo ana kowe ning kene tak sayangi tak berjuang sak kuwate ragaku mergo kowe lan klaten wis ning atiku mergo kowe lan klaten wis ning lagu yang kedua Kaliolas. Yang sebelah sana boleh merapat ke depan. Sebelah sana boleh merapat ke depan. Yuk kita goyang bareng wali ini. Anane mung tresno kalewelasku. Sing anane mung iki sing tak duweni toyo ganduli toyo nangisi sandung-sandung aku maksane atimu kapok metumbang tak gawe
mutusi. Aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara. Nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Gimana teman-teman? Apa kabar? Baik ya? Yuk goyang yuk. Wane. Yuk bareng-bareng yuk. Anane mung tresno sing anane mung iki sing tak duweni. Toyo-toyo gandul, toyo-toyo nangisi. Kesandung-sandung aku mangsane atimu. Kapok menembak tak gawe dhewe. Ra iso ngukur kurang kesadaranku. Kekarepanku yen pancen dadi siji. Iso ngomah lan baturi. Tekan kapan? Tekan besok nganti pedo pati. Durung kewujud kowe kesusu mutusi. Aku sembrono ning rasa piro malah dadi perkara. Nanging rapopo ketulo-tulo dadi tulisan kanggo crita tuwa. Anane mung tresno sing kalewelasku. Hei, selamat malam. Landi suarane. Selamat malam. Gimana kabarmu teman-teman? Baik. Beberapa kali wani muni di Klaten. Kemarin jomblo. Saiki apa jek jomblo? Ayo ijo iseno. Kowe LDR. Yo wis ra apa-apa, dijogo apik-apik atine ya. Oke, sebelumnya kita ucapkan dulu selamat malam untuk teman-teman semua yang hadir di malam hari ini. Selamat malam kepada Pak Sekda, Pak Jajang, luar biasa matur nuwun Pak. Selamat malam untuk Bu Kadis, Ibu Rina. Selamat malam Bu Sugeng Dalu, sareng wani muniten mriki. Dan juga teman-teman semuanya yang hadir luar biasa. Ya, acara festival ini sungguh luar biasa. Meningkatkan IKM yang ada di Kabupaten Klaten ya teman-teman. Ki wis do jajan urung? Sudah keliling-keliling? Sampun. Ya wis yo saiki waktune nyanyi bersama Wani Muni ya. Ki ngerti lagu iki enggak? Loro atiku. Tahu? Ngerti men. Sing tahu dilarani renek. Berarti kowe do nglarani no. Waduh. Sabar Mbak. Jangan terlalu totalitas, jenengan bukan prioritas. Iya. Yo. Loro atiku keloro-loro rasane nganti nembus ning
Suaranya teman-teman saya sedaya. Kalung emas. Yo, suaranya sebelah kini yo. Kalung emas sing ana ngulumu saiki wis malih dadi biru luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu ranyono kowe lali karo aku saiki sebelah kene kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu gede rasa tresnamu yo mung kanggo sliramu saiki kowe lali karo aku sing loro atiku atiku keloro-loro rasane nganti nembus ning dada nangis kuwi mergo kowe sing jalari kebangetan opo salahku iki Klaten keren yang sebelah sana boleh gabung yuk bareng-bareng kita kalung emas kuwi biyen tak tuku tak pasrahke mung kanggo sliramu luntur kaya tresnamu luntur kaya atimu saiki kowe lali karo aku sing loro atiku atiku loro-loro rasane nganti nembus ning dada yo yo nangis kuwi iki mergo kowe sing jalari kebangetan opo salahku iki opo dosaku iki kalung emas lagune sapa udah ngerti gak pinter no aku tak kei hadiah tenang tenang sekop durung kosik ngapunten nggih Pak Jajang nggih rada celelekan niki Pak nggih wani muni ngeten niki sing penting muni ngeten mawon izin mik dulu guys
Sing LDR mau ndi ngajeng? Ndi? Iki. Kuwi cah cilik lagi kelas 5 iki ngopo LDR? Lah nggih. Sing LDR tak aku meling iki bengi iki ya. Tulung dijogo tenanan atine. Sing lagi adoh yo kepercayaan iki sing temenan ngono lho. Ngerti yo iki sebenarnya prioritas godeke. Prioritas kedua. Sing bengi iki nyanyi LDR banter. Muga-muga sesuk ndang dilamar. Yo, LDR. Seneng impiku sayang, enak ku kangen suaramu, kisino tembang manismu. Terus apa yang ini uripku, terus sayang aku, rano sing ngalang-ngalangi, rano sing rusui. Feeling aku mong kowe. Sing paling ngerteni aku iso nopo kurangi aku. Najan pun suaramu
Wani Mune. Ya, Oke, spesial ada Wani Muni dan Mas Muklis tadi vokalisnya Yes. di Bocai Oneng Kono. Dan spesial malam hari ini. Dot. Aku neng gini. Spesial malam hari ini akan kita undang untuk gabung dengan kita Aku ora lupa kok. bersama dengan Wani Muni. Bapak lagi ngunjuk ya. Si- Aku kira anu pesan Tidak sekejap. lain dan tidak bukan. Guys, setuju nggak kalau Pak Sekda kita undang ke sini nyanyi bareng Wani Muni? Setuju? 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 Mohon maaf Pak Sekda, ini atas permintaan penonton Pak. Kita sambut bersama Pak Sekda, Pak Jajang Priyana STP MSC. Iki nek ora karo bapake dhewe ora wani. Ora, Aku ora. dapat yakin. Gandeng Pak Sekda iki yo janji. Ini Anu, Sweet Chalomen. iki lagune goyang. Apa ta? Ora Sweet Chalomen, beda. Oh, nggih. Iya. Penonton Pak, kula nderek penonton kok Pak. Nggih. Nggih, Mas Muklis. Kowe golek Pak Sekda dipindah KTP kapok kowe. Ojo toh. Ini dulu pas launching saya nggak bisa hadir, sorry ya Mas ya. Siap Pak. Pokoknya Matur nuwun berkah, pokoknya lancar pangestunipun. semuanya. Siap. Kon ngopo iki Mas Bendot? Iki piye Bang? Sambutan meneh. Pak niki pun jatahe goyang nggih Pak, mosok ajeng sambutan melih. Mesake niku pun do cementel kaya pager niku Pak lho, matur niku. Niku pasukan cementel pager karo nangis kekejer nggih Pak, Pak. Nggih. Guyumu banter banget. Nggih. Oh nderek. Oh nggih. Kasih yang Wani istimewa lur. Nggih. Istimewa no. Wong ada Pak Sekda ya istimewa to ya Pak kowe iki kok lene. Siap goyang ya, Lur? Ya. Oke. Duprak-prak, duprak. Beda, beda, Oh. beda. Mana nonton kaya nonton anu pengajian kok mau nganteng wae. Makane niku Pak nggih. Ini asli Klaten loh. Ya, Wani Muni kan asli Klaten, jingkrak-jingkrak dong. Gitu. Tenang iki nang omahe dhewe nggih Pak. Rian sabar Rian. Tak bonus iki jeng sak jenenge kapok kowe. Oke, yuk. Ya teman-teman kita bergoyang bersama Pak Sekda. Lagunya istimewa. Sik. Sik. Yo. So, hey. So. Hey. Yang biasanya kiri babak, hey. Kita goyang lagi bro. Tangan jengke rasane koyo wangan lawu
Matur sembah nuwun, boleh kasih tepuk tangannya untuk Pak Sekda, Bapak Jajang Mulyana SSB Luar MSI. biasa. Matur suwun Bapak. Masih dramatur nuwun. Wah. Masih. Apa kan? Apa kan? Oke. Next kalau besok mungkin vokalisnya Wani Muni berhalangan Pak. Pak Sekda mungkin bisa menggantikan Pak. Oh ganti Burina saiki. Oh Burina. Oh, Burina. Burina. Kalau kita ibu sing ngajak mriki. Oh, Kalau tadi Pak Sekda, lagu selanjutnya Mas Muklis spesial kita kasih untuk Burina. iya. Lagu selanjutnya apa? Oh, Wis iya. karemu. Masih ya. Karemu Klis. Yo. Tantrem kayak atine, kalem kesik dhisik. Kalem kesik, Rada santai. dicematine sik. Slow down dulu teman-teman. Selawatan yo. Salu ala Nabi Muhammad. Maulaya sholli wa sallim daiman abadah ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal amwali muhtaimin nabi putra Abdullah Nabi kekasih Allah manusia idolaku Nabiullah Muhammad manusia pujaanku Nabiullah Muhammad maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu li kulli haulin minal awali mutahimi ya Rabbi bil Mustafa balik maqasidana wa lana ma madaya warsiyal karami Sallu ala Nabi Muhammad Allahumma salli wa sallim alaihi. Ya, selain kita konser nyanyi lagu-lagu zaman sekarang, jangan lupalah sambil kita beribadah bersolawat, bener ya teman-teman ya. Untuk yang beragama Muslim, mudah-mudahan kita mendapatkan syafaat Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam di Yaumul Qiyamah nanti. Amin ya robbal alamin. Wes keselurung. Lanjut. Aku pengen, Pak mohon izin saya pengen ngajak penonton naik boleh 1, 2 ding 2. Yang sudah subscribe channelnya Wani Muni ada? Ki jane ngerti Wani Muni apa ora? Ngerti lah. Tak kayak hadiah. Yang sudah subscribe dan follow IG-nya aja. Tak kayak hadiah 2 orang boleh. Yang sudah subscribe dan follow Instagramnya Wani Muni. Mau yang sebelah kiri atau kanan boleh. Naiknya sebelah mana ya? Apa izin mudun oleh Raiki? Untuk ini boleh ya? 1 orang. Mana ada yang sudah subscribe sama follow Instagramnya Wani Muni? Nanti sebelah kini. YouTube-nya belum. Ini dengan Mas siapa ini? Mas Yoga dari mana? Junggrangan Klaten. Sudah follow akunnya Wani Muni Instagram, subscribe YouTube? Belum.
Cancel berarti. Ini Mas siapa? Wahyu Wibowo dari mana? Sunggingan Jonggrang sama berarti bolone. Tonggo desa. Instagramnya sudah follow. Sesmu ukuran apa Mas Di? Follow Instagramnya belum? Ada bukti? Baru aja mesti. Oke, siap nih buat kamu Mas. Thank you. Tepuk tangan dulu teman-teman. Ada satu lagi untuk penonton. Ada yang tahu Klaten mau hari jadi yang keberapa? Hah? 220. Motonya ulang tahun hari jadi Klaten di yang ke 220 apa? Sembodo noto boto. Piye to iki? Apa Kak? Sembodo noto projo. Tepuk tangan dulu untuk Klaten yang besok mau ulang tahun yang ke 220. Terima kasih. Dari mana? Weh, tonggoku saka Pedan Pak Jajang. Loh, karangmu. Ojo lah, aku ndak ngerti omahku. Baik. Terima kasih teman-teman. Nanti masih ada dopres lagi di belakang. Ada dopres nanti dari Bang Ben sama Bang Berto. Nanti juga mau bagi-bagi angpau dan sepatu. Oke, dilanjut. Mau lagu galau atau bahagia? Sekop. Sing ini galau, sing ini bahagia. Iya. Tadi Pak Jajang menyampaikan, mohon maaf karena tidak bisa hadir di launching lagu kita. Kali ini akan kita bawakan teman-teman ya, mohon izin. Lagunya berjudul Suwun. Suwun ini menceritakan tentang orang yang berterima kasih sudah pernah menemani. Enek sing ngancani suwe tapi ditinggal rabi. Enek. Mbak kok aku iki kok kabeh dek iki piye iki? Yo. Izin untuk menyanyikan lagunya Wani Muni sekaligus. Pak Jajang kita punya lagu bagus banget. Bu Rina pun apal dereng lagune Wani Muni. Lagu ini ngene iki, Cak. Saben bengi mung iso nyuwun dongane kowe ben supaya ora ketemu. Muga-muga bener pilihanmu. Tak iyani kabeh karepmu. Tak nilani yen ngene dalane. Tak terima yen kudu rampung ceritane. Wis tak pasrahke Gusti. Suwun wis tau rencani. Apik ra? Nanti di play, di subscribe. Terima kasih. Suwun. Wis kadung joko ati. Gua waktu nggo ngancani awan bengi. Wong sing tak tresnani. Nanging kenyataane ra koyo sing tak karepke ning sandingmu.
Suwon wis ngancani Kalian tahu yang bikin lagu ini 7 hari 7 malam puasa dia tuh orangnya yang baju ireng. Yes, betul banget. Apik enggak? Alhamdulillah matur nuwun. Kayak mau suwun wis dinyanyekke. Saiki teman-teman ngerti gak lagune wong Klaten? Ki wong Klaten, musisi asli Klaten, anake dalang. Ngerti? Hah? Cekop kose. Kuwi anake sapa to kuwi mbok dicencang? Lagune ngene iki guys. Iki sithik ayo kita cepil ya. Rasa ngerti gak? Rasa tresno kang ladalah gini ya ngerti. Teman-teman itu lagu asli dari Klaten, lagunya musisi dari Klaten. Namanya Mas Beda yang dipopulerkan oleh Mas Wahyu F. Giri. Jadi musisi Klaten itu nggak sembarangan. Druendra Pedan, bener tuh. Betul loh. Ya dinyanyikke sithik yo. Oke? Apal toh? Sepiro Mas? Rasa tresno kang sejati manggio lestari anggipun tembang suci yang semi sajroning sepi cahayamu amadangi saratri dadya kembange ati angen-angen kula lono miteri tanpa wangenan lumaku nembus marang kabagyan banget manis sinawan. Apik toh? Tenan ora kok. Alhamdulillah. Berarti apal ya lagune Lestari ya? Nek sing iki apa ora? Nek sing iki apa ora coba? Isih sok kelingan kuwi lho, ngerti ra? Kose aku sik. Sepiro? Yo bareng-bareng yo. Sik. Isih sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayangan tiga kawong ngimpi iso gawe nyaman rajaminan duweni atimu kaya apa teman-teman? Kaya lagi awak dhewe iso ngobrol tekan bengi rasa sliramu wong sing paling gemati ora nyoko kowe sing paling larani. Nyanyi Dumes ya, bareng-bareng yo. Yo, Dumes.
siji mung kowe kenyataane kudu aku ning jero atimu loncat sikat bro isih iso kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayangan dikekowo ngimpi iso gawe nyaman raja bilang duweni atimu kaya apa geng kaya lagi awak dhewe iso ngobrol tekan bengi krasa sliramu wong sing paling gemati ora nyangka kowe sing paling larani Oke, rungokno lagune. Iso gawe nyaman durung mesti tentu apa kuwi mau. Iso duweni atine. Dadi sekirane ora dadi prioritas iki wis mending menyingkir lah. Ngono ta? Ya, sebelumnya kita mengucapkan terima kasih banyak untuk teman-teman semua panitia sudah menyelenggarakan acara ini, kepada Bu Kadis, Bu Rina, Pak Jajang terima kasih dan seluruh jajarannya terima kasih, kepada pihak pengamanan ada Pak Polisi, ada Damkar tadi terima kasih banyak, dan juga teman-teman semua yang hadir di malam hari ini dan yang hadir kemarin yang sudah jajan pada IKM semuanya. Mudah-mudahan Klaten makin bersinar ya teman-teman, amin. Terus sing bengi iki moro rene dhewe engko mulih entuk pacar. Siji ae lho Mas, aja loro lho. Aja loro siji ae. Tolong kanca-kanca dhuwur soalé ya urung eneng. Yo lagu neh yo. Iki njaluk bahagiane apa galau? Sepiro Mas? Bareng-bareng ya. Wong ayu tresna mungkin aryo tombo susah jo ning batenku. Yang cewek suaranya. Masing cewek yang nyanyi. Senadyan ngarungi banyu segara rasaku ra bakal sirna. Aji gile, asik bener coy. Lintang Asmoro. Ini gitarisku. Ini geng. Siang pantoro ratri mung eling manise ati setiaku bisa anduweni marang sinta marang sang Tiasu Laksmi wis bali yo. Rasa kangen kang liputi
ngeliputi lintang bulan dadi seksi kok cekok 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 upayane datang balik janji sepoyo mukti sepoyo mati. Yo suaranya. Wong ayu tresna mungkin karya tombo susah tro ning batenku. Terus rasa atimu tresnaku tulus ro ning kalbu. Banyu segoro rasaku ra bakal seno senajan nyawa oncat saka raga wis tresno ra bisa dipisahno yen wis tresno ra bisa dipisahno. Asik gelintang asmoro. Neh wis. Neh. Yo. Aku pengen gawake lagune Mas Do ya. Ngerti toh? Mas Do. Kalah. Aku geleme menang. Ya Mas Amit. Tiwas tak gondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jebulmu dadi pelampiasan. Tiwas opo remuk. Sik aku duwe pantun. Tuku pecel ning gone lek semi. Dino kuwi pas tutup sih. Oke, kisinan. Ojo Bang, kisinan. Tahun-tahunan aku wis ngancani sliramu, wis kadung kenal karo bapak ibu, wis kebacot wis kebacot nyaman ro sliramu. Opo kowe ra ngerti? Monggo Bu. Opo ra rumangsani? Yen wis kepaten koyo saiki, kudu piye aku bingung nganggepi. Suaranya tiwas tak gondeli tenanan jebulmu dadi pelampiasan. Tiwas tak bandane tak pamer-pamer ge jebule aku mung dadi badute. Asik.
ngondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jebulmu dadi pelampiasan tiwas opo Ocak tiwas tak ngondeli tenanan sayangku wis ora kurang-kurang jebulmu dadi pelampiasan tiwas tak banggane tak pamer-pamerke jebule aku mung dadi bajute ujung-ujunge mung disinar dhewe jebule kowe milih asik Saja Nah wis Nah terus Masya Allah Durung kesel Anggere sesuk ngundang nih ya Bu Kadis Sesuk diundang lho Bu Aku melu. Kowe melu ra? Aku tok. Kowe ta. Baik teman-teman sebelumnya makasih banyak sudah hadir di acara ini. Mudah-mudahan teman-teman sehat semuanya ya. Amin. Kita jumpa lagi di lain kesempatan. Yang hari ini datang jomblo yongko oleh pacar. Sing durung oleh kerjaan mudah-mudahan ndang itu kerjaan sing mapan. Terus sesuk rezekine akeh. Teman-teman yang di belakang IKM semuanya mudah-mudahan makin berkembang pesat untuk memajukan IKM di Klaten. Ngoten nggih Bu nggih. Dan teman-teman panitia semuanya terima kasih banyak. Gue konco-koncoku kabeh. Teman-teman semuanya terima kasih banyak. Lagu pungkasan dari kami Pamer Bojo. Ngerti? Yo. Tutuk lambi anyar sing neng jero lemarimu nanging bojo anyar sing mbok pamer ning aku ning opo seneng aku yen mung gawe laramu pamer bojo anyar ning arepku. Cendol dawet sing banter ya. Oke.
ya sekali lagi. Panjenengan sedaya luar biasa. Mudah-mudahan sehat selalu. Kita nyanyi bareng-bareng ya. Wong kok